Samyor lintang kumedhap titis sunya madya latri lumrang gandaning puspita karangganing pujanira Ong sangat dwija rambreng lir swaraning mato pranta manung sungsarining kembang witing klopo jawoto ingar sopo ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh kagem kadang besan ingkang tebih saking tlatah punggelan desanipun pundi apa Playa nggih monggo katuran pinarak lenggah kandi mardiko mardikaning penggalih mbok menawi sampun katuran pasugatan
kula mewakili saking pihak keluarga, semoga dipunaturi ngrahapi kanthi eco lan sekeco, ugi sinambi mriksani kawula sarencang sareng trilaras budaya ingkang mijil saking dusunipun Gandul RT 3 RW sekawan Desa Glimpang Kecamatan Mandiraja Banjarnegara Jawa Tengah. Nah nggih, niki mbok menawi sawetawis wonten ingkang dereng tepang kali kula sarencang niki, niki rombongan sing bisa nglayani kabeh panyuwunan sing arep ngersake ojren orjen tunggal saged kumplit calung saksarone nggih saged. Nah nah pokoke ajeng gawa sing tiange alane kaya kundang nggih saged. Nah nggih mila saking menika monggo ngubungi mawon kali nomor ingkang sampun tertulis wonten ing banner menika wau. Nggih menika nomoripun 0852 6303883 8. Nah nggih, semina malih semoga katuran pinara lenggah. Kita dewa sing mandan nyemek disit. Nah nggih, mbok menawi mangke kang badhe kersa nyawiji gabung kali kula sarencang trilaras budaya, semoga dipun sumanggaken. Mbok menawi ajeng sing nyuwun lagu napa dene sing ajeng tetembangan piyambak, monggo ngaturaken matur gunging panuwun. Ayo digawe kena sing ngisi laras Slendro. Nah, lagune caping. Lah jambok mengkose totol tol. Ya. Tak gawe nasesi dimancit mengko caping gununge nggo pecah wadon. Nyongo. Wiwitane handere sang peki priya bagus kang olah budaya ora sambarung cinang der sowan marang kutha gedhe suarane bendoro terus ka rom rom yakin selendang ireng kang saking woki swara kurang permono cengengesan ning wasis ha ngoro ngoro marang bendoro sangat dahayu pijer ngincangake alis alise terus tresno sasi deman setunggal tembang wonten sedeman katur kagem bapak ibu kadang besan sugeng lelanggan
beci patenono timbang pepisahan beringat ya kang Sulistyo tare wangi samudono marang keluarga garwa lan proputra lewat kincangi alismu kuoso anandang rasane atiku najan wis ling serius waktu aku isih mampu ngladeni polamu mongko kowe bocah gunung najan bocah gunung kadogo anjrimpung jiwa ragaku kawuyung kehormatan mamprung rubuh ngarepin dan remimil dewek-dewek. Urip ana kutha gedhe kowe tak tokoke omah saisine kowe apa-apa wae jana sesideman mesti kasembadan bareng Trilaras Budaya ugi kang makarya sareng kasengkuyung kalian setunggaling YE Audio dalah Arista Musik Banjar Negara. Luwih becik patenono timbang pepisahan mringet ya kang Sulistyo tare wangi samudono marang keluarga garwa lan proputra lewat kincanging alismu kuoso anandang rasane atiku serius waktu aku isih mampu ngeladeni olahmu mongko kowe bocah gunung najan bocah gunung kadogo anrimpung jiwaraga kokawoyo kehormatan mamprung robo ngarepin yo apa sing dirasakna?
Pamekasan. Mama. Pripun Ibu mangke tetembangan. Lesiat. Urip ana kutha gedhe kowe tatoko nggih omah sak isine kowe apa apa wae najan sesideman mesti tak wujud ke menika setunggal tembang wonten sesideman calung.